Yang ngene iki lho dadi rondo 8 tahun. 40 tahun ta. Iya. Kacau. Jembek aku. Aduh. Apa iki kok grenjel-grenjel? Iki apa? Kok grenjel-grenjel? Lo nek karo endokku dhewe. Bebek sapa, Kang? Mangga. Mangga lah mlebet. Iki ana suara kok gak ono pawongane iki nang ndi? Oh, berarti entut kowe aku. Mangga sama mlebet. Oh, njaluk ditontok kok iki. Lho, rane lawange jarang ngajak lawang-lawangan. Oh, ngajak lawang-lawangan iki. Oi! Oi, saya di sini, kamu di situ. Masalah rek. Mlebu ah. Mangga. Mangga tenten niku. Mangga. Masalah lah kok. Pisan kas gak dibuka, tak obrak-abrik omahe. Oh, tak tone bosok kon. Waduh, gak tak ngakno. Lawanku bejat. Kurang ajar. Wong lawang gak kancing kok. Enak mlebu lho. Lho. Mati kene mang. Joko. Tentenan. Belak. Ngotonge. Apa to? Lah matamu yang pernah ketok ngunduk-ngunduk kan gak ono lawange. Waduh. Jadi ngajak lawang-lawangan. Kok iso? Bareng-bareng. Lah iyalah. Balik, buka be. Balik nono, tak buka no.
Ma. Balik mana? Balik tegak. Ma. Balik tegak. Ma. Balik tegak. Gajarai. Ajar-ajar. Gajarai. Alah. Iso tegak. Gak ono tirenono tepu. Yo, iki cilawake wong lanang. Ngene bli. Nah, ini. Bli katu. Ngene, lawake wong lanang ngene bli. Ayo, ayo. Ayo bro. Sok. Kula Nyala iki ae. Lagi. kula nuwun. Mangga sinten iku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Mangga sinten iku? Kula Kula. sinten? Kula nuwun. Kok mules iki rek? Kula nuwun. Ya, sinten iku? Kula. Sinten? Kula nuwun. Lah iki apa mules kok ngono iku? Kok Apa, Mas? Apa, Mas? Lo gombe ndok ndi to? Kono lho. Kosek ah. Ayo. Napa leres? Nik mriki griyane mbok rondo dadap srep. Kate ge bobok ta. Yo dadapan tok. Oh nggih, napa leres iki griyane mbok rondo dadap tok. Yo. Kate tok. Mbok rondo dadapan gak katik tok. Masalah arek tau yu cocote rasane. Sopo sih? Rondo dadapan tok iku ditinggal. Rondo dadapan toke ditinggal. Dodok kene. Ah, kene. Tau yu cocot. Uang kok rondo dadapan. Rondo dadapan. Ah, ngono ae. Kula mriki ajenge unggah-unggahe Kang Mas Andande lumuten. Aja nak lunyu. Anakmu kuwi lho, Lah ya dari lumut. Kok lumutan? Dili. Wah, kepiye ora dili? Oh, kan biyen jenenge Andande lumut. Ada di lumut kan ki sapa ta? Aku ta? Heeh. Aku pleting blontang. Oh, petek blontang berarti oleh wong akeh biyen. Sampeyan karo? Loh. Lah wong aku kok. Berarti sampeyan tau ngincipi mbokku ya? Wah, mbokmu tak incipi petang dina petang bengi gak iso tangi kok. Berarti aku lah anakmu. Iya anakku. Berarti ya wis gak sida nglamar rek ngono aku. Gak sida. Lah terus buyar. Atau enggak anakmu, Mbok? Oh, gak enak. Iya. Lah nek kok gowo apa nak iku kok Sing kok takono sing ndi? Ah, sing iki. Iki to? Heeh. Iki jenenge keranjang motomu picek. Apa? Keranjang motomu picek. Oh, kon goblok. Lah apa goblok-goblok? Pokoknya kok takon aku dijawab goblok-goblok. Aku takok. Aku tiba. Takok dijawab kok. Aku tiba. Aku tulung ana. Mau Ya wis ngadeg dhewe. keranjang motomu picek. Iki Yo, ngono. bisa ya baba, cek ngrayai mikmu. Lah sing iki nak. Sing iki. Heeh. Iki pecut cempeli sodo lanang. Heh? Apa? Pecut cempeli sodo lanang.
jogrok segara iso asat. Lah iki wae akeh. Akeh. Ayo ngene ayo. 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 Ayo rono saiki. Saiki. Nang ndi? Nang HTL. Ke ora ngandel. Ora ngandel. Temen ah? Ya, Gak ngandel. ora ngandel. Gatel. Hah? So, lu mandi cemen nek. Oh, gatel to. Iya mati iki. Wes. Wes iki lah. Kapok gak? Iya kapok. Percaya? Apa? Paras. Paras. Kandhane to, kandhane supo apa iki? Alah ngono kok dadano. Aku ora ngandel. Ora ngandel. Ora ngandel. Joget. Aku untuk temen. Iki aku isin yo. Kapok parah. Kapok. Paras. Angin buyok gatel ta? Apa? Encen tak gawe kene. Aku kate unggah-unggahi anakmu, pokoke kudu ditampa. Oh, enggak-enggahi. Ya. Katene, Nduk. Jenenge wong tuwa iku anut karo anak. Ya. Ya tak tarekno. Nek anakku gelem, ya aja bunga, nek gak gelem aja sisa ya. Tak tarekno, Nak. Apa jare? Tak tarekno. Terus Nek gelem aja bunga, nek gak gelem aja susah ya. lah wong lambemu dhewe lek ngomong ngono, ucapan itu suatu doa. Ngerti gak? Lho, apa jare sing Lek gak ditampa, lek gak tampa temen. apa jare ngakoni? Oh, Kowe aja njodo. ada tarena. Tak tarekno. Aku lo gondi ya. Lo gondi. Kon kene nang kurut munggahe anakku. Kata anakku ya. Iya. Nggih, lho kok nduk kuno. Kono. Mari sana, Ji. Mepet. Goceki. Nah, kesetrum bongkok kon. Tak tarekno nak ya. Kok kene? Kene nang nduk sisiku. Nger putra. Apa? Jarene iki awakmu wedok kok nggae swara lanang. Lho iya. Nger putraku. Lah, bener. Aku kaya kitiran. Lho bingung temen ki. Bingung. Ki aku kaya kitiran. Wong kok jare lanang dhewe wedok cara wedok. Tok gedang kluthuk. Apa? Ada lumut. Oh iya. Lali. Kacau. Gar putraku. Oh si Andi. Berarti aku joget dong arep balen nduk mburi. Ya wis. Gar putraku. Oh, si Andi. Apa? Iku Apa? Iku mau apa? Saiki dene coklit galie kayu sono kowe. Aku kene iki boleh kaya biyen. Ya iki galie kayu sono, Nduk.
tukang milih katam. Ya iki jeneng katam. Yo iya lho. Kon tak pepet aku bakok bojomu. Tak apa-apa nek dhewe. Tak apa-apa nek dhewe. Jare ya. Apa yang bener? Iku anakku dhewe. Iya. Kacung. Wong kok iso rungokno. Aku tuh ngarep bale. Lho beri gale. Aku di sebelah kene. Kuno. Gar putraku Allah sewan wani Apa? Sing temen ta? Tak benakno gelu kamu. Aduh, diamput. Tak rowokane. Kacau. Joget jangklucok. Ya ampun. Ono. Rontok ireng-ireng neker-neker iku. Wong kok sok. Aku bingungi sih. Muli jok ngene jeprol. Hei, ngono. gar putraku si Andi Aku ditompo. Alhamdulillah. Mencari kok belak. Kok goro kok ditompa-tompa. Gorong ditompo ta? Goro. Lah aku masih ngomong sapa iki, Bang? Kok. Jiman kok. Durune jimen. Konane didor. Nanti sulikin kan anu. Nanti. Sulikin. Berarti aku gorong ditompo. Goro. Titik. Titik mah. Ngger putraku si Andi lauma tak murunya ana putri kagungan Piyung kula meten purun katen lore sisane si bakul teke. Kudu kok terima. Do? Apa pernah diterima, Nak? Ngomong apa? Ora diterima.
Iku kok ulang sih? Kok ulang? Hah? Kok anu ya? Hah? Loh, iringan. Kon kok iso ngajar aku? Ya ya sih, iku lak lambemu dhewe ngomong lek diterima lek gak diterima. Lho lah iya aku, saya sudah ngucap. Anggen apa gak rugi ngene iki oleh buku berai oleh saulan kepungkur. Walah lah, Bray. Mange kok saulan. Sih, aku gak katene moleh aku. Lah, gak izin amole. Ya isin kon. Heh, Kenapa boleh? wong aku koyo ngene gak ditampa. Ya kon iku sing gak diizin. Kowe ora boleh. Apa iki? Ora katene moleh, kate enek sing unggah-unggahi ditampa. Wo, tak idoni bosok raimu. Stop. Sekarang ngomong. Hai, pindah semua ya. Woi, tunggu cici ya. Iki lo ngomong apa? Awas kate enek sing ditampa. Halah, ora ditompo kok jare Katene moleh, bapak kon cek izin raimu. Lho, sing izin samamu. Ya kon, Dudu aku. ya kon, Hai, kuncung ati ya. kon. Hai, peleke se. Cocok banyu apa no? Ayo, antem iki apa kon? Boleh. Main cukup iki ya. Ya Allah, kono lah bubu. Minabe. Pundi Mbak Rondo? Gendandapan pundi? Iki piye jarene? Kok rondo gendandapan kuwi lah. Pundi tiange? Ya aku. Lah sampean ta? Heeh. Kok kaya nduk film hantu iku? Temen ta sampean? Kok sopel Temen ta sampean, temen. Aku ki wong. Temen sampean. Iya. Mbak Rondo iku lanang ta wedok sih? Heh? Lanang ta wedok? Tak tano gelon kene. Gak. Gelon iki. Lho kakak. Api sih. Ukur-ukurane beh nyakrem. Ya iki dari galie kayu sono. Kok ana jembite? Ana jembite. Nyapa jembit. Asu niku. Oh, sampean Mbak Rondo dandapan. Iya, ndak dapat dola. Jenengmu ki sapa? Kula takok ta sampean. Kak. Kula klenting lorek. Oh, keting loro apa do karo ikon. Lah Joke niku akeh. niku Mbak Ayu kula. Oh, Mbak Ayu. Tapi lah ayu aku ya timade ya. Heeh. Ayu aku ya. Iya. Berarti lek aku kate ngunggah-unggahan dulu. Aku diterima. Iya. Kacau. Kok ngono ndo? Lali lana jari. Masalah rek. Manusia kacau iki. Kula lajenge ngunggah-ngunggahi niku ande-ande jembuten. Jembute apa? Keliru Pak, keliru. Tak mene jejak grombol iki. Tak jejelot totot ngono. Keliru Pak, jembuten maksude. Andani lomot. Jangan ndok pamflet. Dicari pasangan ande-ande jembuten ngono. Sama sing salah? Lah nek andane jumputan, iki jumputan lekku. Sing teman Pak aku iki ndak tak mole. Kok Pak, Mbak?
Adene brang asem niku lho. Kenal sampean nablek-nablek aku ya iso nablek kok. Loh, aja ngono nak, aku ki rondo, masih gede ndak rondo. Iso nablek kok. Atuh. Kacuk. Mana? Nablek kon. Tak pencak moncrot kon. Wong kok sok. Apike? Kok kaya terong. Wes, ya apa iki? Ya tak tarekno. Tapi kudu gelem. Iya. Engko lek gelem ya ben niku Heeh. tak wehi hadiah. Iya. Kira mesti grayak-grayak jempol. Jadi tak kerowoki kayak bubrah. Iya. Lho ana pe, lho ana. Tuh, nek bebek. Kono. Langsung. Ngopen ta? Iya tak tarekno nak. Hadiah. Ngerti apa? Jemblem. Oh, jemblemu diapik ta? Japi. Bunder ser. Rada meletot titik. Oh, rada meletot. Berarti suwek tengah, jemblemu iku gorengane kebatut. Karo sopo iku? Aja ndemek. Tidak. Wedoke aja ndemek. Oh, gak apa-apa nek padha wedoke. Biasa. Kowe nanti tarekno. Nek tak tarekno. Lu kok kono nak sik, Geng. Aku pengen ngadem, Mbok. Eh? Pengen ngadem. Oh, awakmu njaluk ngadeg. Iya. Ayo ngadeg kita wis. Oh, kok tak tarekno. Loh. Aduh. Alah pepesku melorot. Saya tak bernama kene, Mbak. Iki ta. Kok sing tambah dilorot diapus iki? Heh. Dan koyo keranggan. Ndak yo. Biasa nyupit kok. Tak tarekno nak ya. Ayo, Ji. Mana? Aduh, iya diapus iki. Nyaduk. Ayo. Ger putraku si Andi kok sepi nek cok adan cok. Pak, Mbak, iku njaluk ditabuhi cangkem berarti. Tak boleh ndak ya? Gak iso Gak iso. Minggat Iku. tak wis. Ade iku lho iso ade. Ger putraku wow saya Ya Allah, alhamdulillah diterima aku ya. Goblok. Gorong diterima nyomonyo. Iku mang jare iya ngono Oh, gorong krungonen kan. Sesitu ongkep selakangane. Ngene. Orang wong sesitu monyo. Lah ya Allah diterima ya Allah. Gorong. Ayo nak, suara mat rekamat muni pat. Piyung kula wonten puron kateng
arek Biru, pecing lorek sisane arek cumpak. Arek-arek sapa? Mat ra kemat. Sisane bakul kendang. Iki tambah lare. Ben iku ro Pariantaga. Bisa. Anjene ra kemat iku ngawur ya, aku gak sisane arek-arek, Mbok. Aku dulu kakek gue aku. Arek banda. Tarik wangi. Tapi anjene yoi. Yoi. Dapat kang ngono, aku golong ya. Saman wis expired. Oh, gak apa-apa, aja rusa-rusa. Expired. Oh, gak apa-apa, aja rusa-rusa. Ya terus maksudmu ya apa? Ngene maksudku. Berarti aku gak diterima anakmu. Gak diterima. Kono. Aja dadi situ, dinti. Ya mau aku ndok kene kudu diterima. Ora diterima. Ayo aku blok goblok timbang iku. Yesus. Aku. Duh. Ngarepku ditutuk kemeng kabeh. Kowe nek gak iso nambani tau yui cocotmu. Awas kan, rene kan. Masuk, Cok. Masuk. Pasti lagi diterima. Kula nuwun. Malah cok. Kowe macam apa, Cok? Kula nuwun. Alah. Kelet-kelet kayak sampuri. Kula nuwun. Iya, ya. Oh, intel muka geden. Aku khawatir kalau mau guyu kalau sampai Mbak. kok wedi aku. Kon ki sapa? Mbak, tepangaken kula niki pleting ganyong. Oh, peting ganyong. Iya ya. Hati-hati lah digodhog wong. Lho niku lak sebangsa nika. Iya. Lah nggih. Iya. Ngene lho, Mbak. Kedatangan saya kemari. Iya, ada apa sih? Mau ogo-ogo unggah-unggahi. Oh, dadi awakmu. Iya dong. Kate unggah-unggahi anakku. Iya dong. Jenengmu peting ganyong. Heeh. Duduk presaku. Sapa? Cok. Asu. Baca, Mbak. Iku begegek iku. Begegek kakimu kono ah. Padune kalah ayu ambek aku ya, Mbak. Iya. Lho. Tatarene ta ya? Iya, Mbak, tarekno. Ya. Le. Ndi sih emang? Lho situ empo. Kopi sijine. Lho kopi. Ero matamu. Aku tarekno ya, Mbak. Ya tak tarekno, Nak. Heeh. Kenapa? Tak tarekno. Sampeyan kok koyo njemburis ngono, Mbak? Tak tarekno, Nak. Iya, Mbak. Aja nduk kene. Rungokno nduk anci-anci setrum ku lho. Yo lak mati aku nggo. Iya, jangan ati ringkes. Ringkes. Orang-orang ditompo. Le ya dasar ya punel aku nang sampeyan. Punel lho. Palu kolek kek. Mbak, delani kok sikile gudikan. Ora, Ngendi mbak aku? ora. Nggo kene. Ora. Nunggu ah, Mbak. Kak begogok. Kok lah. Tak tarekno. Iya, Mbak. Oke. Putraku si Andi lumo
ingkang suwun Peteng kanyong niku campur ingkang suwun Peteng kanyong niku ingkang kula suwun Ya lah aku nek sing diterima ya kandhani. Lah paling kok joko dukun to. Aduh, lah apa ya gak sih? Aduh. Nek gak gede-gedene dukunmu gak mungkin. Le. Anda lumut melekon. Heh? Sembarang iku ya buktine nyatane kalah. Lancene Anda lumut motane ketaraken. Motane ketaraken. Aja Lah kandhane ono, Mbok. Tunggale mbokne iki paling. berarti iki sing diterima Lah. berarti iki enak. Enak. Lah sing gak diterima gak enak. Ngono lho. Pepen. Pepen. Aja ngono, ngincipi sedina gak oleh ta. Ngincipi apa? Padane apa Ngincipi tak siapa? diincipi lho? Lah durunge mbak iku ya Mbak Yu ya. Hah? Iki pono aku wis. Le, yo gak oleh sih kok iso. Sedina. Awakmu iku dulur Enam dhewe. Dolar bawah. Bawah pol bawah. lah ngono. Dolar. Kok. Kudu nurut karo Mbak Yu mung ngene iki. Lho yo lek urusan liyane oleh nurut ya Mbok ya. Aja Lek nak. bojo gak oleh. Jadi mesti dhisik. Hah? Kosek. Tenang. Gar, putraku, mudhun teko sanggar pamujan le. Pokoke aku ngicipi, adekku ngicipi dhisik. Saka seminggu kok karo tak balekno nang awakmu. Lho lah kari ledek balik nang aku. Wis. Apa Mbak Yu? Ngene, tak tarik omong aku gak sida Aku ngicipi. ya kasih. Gak apa-apa sama nyicipi gak Ora sida wis aku lillahi taala tapi kon yo kudu rabi temen yo. Oh, iya. Lah aku lah dulu sampe gak apa-apa sama nyicipi. Ora. Wis janji lo yo, rabi yo, rabi. Janji. Drijine kok welek. Wis. Endi andi lumute kok? Siapa nak? Lho, lah kok kaya wong setruk ngene. Lek kon pek-peken aku gak setruk tapi ngene Mbok. Senajan setruk ngene ya lutung gawe keri-kerian. Ini nak. Tak takoni nak ya. Ya apa? Apa sebabnya sing ayu-ayu kok tulak? Kon kok milih sing kaya uwi? Mbak, sing ayu-ayu akeh tunggale, Mbak. Heeh. Nek sing elek gedhe migunane. Gunane apa nak? Nek kae ngempet lumpur lapindo, Mbak. Oh gelem mo. Belum apa lah yo. Gelem mo. Kelem aku ngulung. Gelem mo. Ayo, Mbak. Gak mamasan. Susuku melorot. Sarungono teko mburi kok geger apa, Ji? Iki mah rasa aku kon latihan. Wong latihan kok padha nglamar iki Lah lho iya ya apa? goblok. Ambekan sing dadi andi-andi lumut iku mestine ganteng kaya galih ngono. Lah apa? Orane arek kok. Andi-andi lumut potongane kaya sapi teng ngene. Wis ngene. Kanca-kanca. Ayo mulai aku. Loh, apa iki?